Kok terus menungso do ngerti. Ya sing penting enak atau kepenak nggih. Sing penting kepenak. Sing penting kepenak. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madune wahyu janjimu tersasa limban jroning kalbu bapak-bapaknya semangat kok ibu-ibu lemes. Jas. Kledang kae lakon ora nyoto janjine katon citra kewan alit walat wisa saumpama aja lali kalih kula rampung enggak Pak monggo Tarung wis ngombe pripun marai apa ning ati ki ting trecep. alah nggih namung wonten iki Pak sak wontene karang nggih nembe sinau Kaya ngono kok saanane.
Lah pripun to? Saanane iku ra kok ngono kuwi. Lah kepripun? Saanane wae ya mek kaya ngono kae. Kok mek kaya ngono kae? Kaya mbokmu cilik kae. Lah bulek pripun? Ngopo? Suwantene. Oh ya apik. Rasa sae. Wingi nyuarane aku apik, Cek. Kuwi ya kaya ngono kuwi tembang kaya ngono kuwi olah swara sing kaya ngono kuwi jan kaya sing tak karepke. Nggih. Ya kaya ngono kuwi. Sing pripun? Lah kok mau kok gur kaya ngono kuwi wae lah aku nak yo bingung to. Engkang pripun? Sing pundi? Cobi Mang Dumuk. Ben cetha ngoten lho, Pak. Kon dumuk. Ha nggih. Maksude ngen pundi? Ben pundi? Nek mburi dilit. Maksude niku lagune niku lho. Nek lagu iku ora kena didumuk. Lah nek teseten catetan nggih nggih. Terus didumuk. Sing kena didumuk ki lambe. Oh. Ngono lho. Ngoten. Suaramu apik. Nggih. Wis, mek ngono wae lah. Kok wae Lha lah. kok mek ngono meneh. Lah nggih lah ngenten iki sing marake kula kerasan wonten padepokan. Lah Pengen cetha. sinau nguring-nguring kabudayan Jawi. Nak ngoten to, Pak? Lah iya. Supados lestantun mboten punah ngoten nggih, Pak nggih. Ora, saiki ngene. Pripun? Sing ngajari nembang ki saiki nek aku engko luwih cetha. Kok luwih cetha pripun to? Nggo angkatane, gonceng kok. Oh, jenengan sok nganu, ngangkat. Niku angkatane Angkat. cetha. Kijing wong. Ngangkat swara. Oh, berarti kulino buka ngoten nggih. Buka lagu ngajari ngoten lho, Pak. Omong-omong kok saya ndrawasi ya. Lah pripun ta jenengan ki mah bingung. Perkara buka karo uraku nak urus aku. Kula manut mawon. Kula manut mawon. Dibuka. Maksudnya diajari nyanyi niku lho. Lah ya kudune wong ki nek arep iso arep pinter. Saiki upama saiki sing ngajari aku ora prawit. Prawit ki sane apa? Lah ning ngenten lho, Pak. Piye? Nyuwun sewu nggih. Nek menawi pemanggih kula, lah nek kejawi Pak D Sarjono menika ingkang sembodo, lah nggih namung Mas Prawit menika. Nek kejawi menika nak Buyati piyambak to ingkang matah. Lah Lah nek iya. sanes Mas Prawit cobi sinten? Ayo. Lah iki ngene, Sinten? mula rening Pak Desar ki rak di apa didhawuhi karo Pak Hanafi Rais. Nggih. Pak Hanafi Rais ki arep buka cabang ning Jakarta. Nggih, ten Jakarta. Kaya rumah makan ya. Lagi mboten napa-napa ten Jakarta nggih wonten, ten mriki wonten, ngonten. Kono sapa ya sisik main ya. Duka. Lah, mula sik ning kene iki dipasrahke. Mas Prawit. Ning luwe apik aku, Prawit ku opo to cara sekolahan. Lah niku nak ingkang matah nak Buyati piyambak to. Terus ngopo nek Yati wedi apa? Lah nak Mas Prawit niku nak langkung enem. Senajan to Mbak Yati pisek. Kok pisek pripun to? Mbak Yati pesek kuwi rayi dalem Pak Ngabdul Suwargi. Nggih. Iya ta? Ning ora apa-apa ning kono kedua kok dia itu. Lah niki nak Mas Prawit niku langkung enom. Ora kudu meno, Mas saiki wong tuwa ki suarane apik ya oke kok. Saiki cah nom suarane elek ya ngembran ning larang. Dadi enten to. Piye? Critane niku jenengan niku kepengin didadekke guru nembangi bocah-bocah cantrik ngoten. Ning kene iki rak luwih dhisik aku. Luwih suwe aku. Kok saiki sih dipasrahi kok Prawit Deng sapa? Prawidi. Prawidi Mas kuwi. Heeh. Kok ora aku? Seret to hatiku. Lah terus saning kajeng pripun nempon ngonten? Oh. Ora, ngene wae. Oh ya. Kok ibuke ndukung nih. Gagalke Mbak gantos niki ngono kuwi. Piye? Kayak pripun? Ya engko luwih laris, luwih apik suarane nek sik ngajari aku. Ana apa nggih? Mbok Ono. cobi. Cobi sakniki sekedhik. Apa? Kula diajari nyanyi.
Niki aku lagi watuk ya, Nok. Lah nek guru niku ki nggih mboten peduli niku watuk napa nggih saged lho. Ora ono ngajari kok watuk. Dadi Yo, sesuk wae liya dina tak ajari. benjang. Pak kalih Mas Prawit mawon lah. Oh tak antel bosok ngono. Walah kok terus ngoten. Diomong wong tuwa kok ngeyel lho. Nggih, Kok benjang. Prawit kok ora tau payu kok. Lho, ka payune nek dong Daud, nek dong Gangir barang kowe. Ya ngono ya. Nggih, nggih. Ya wis sesuk sing penting kowe manut aku. Nggih. Yo. Pak Rika. Nggih. Kayak ngoten iki mawon ditinggal to, Pak? Ambon ngagem busana ki tinata sadurunge dadi metu ning palagan ki wis sumadya ngono lho. Ora ngono lho, Mas. Tapi Aku ya. ki ya wis siap ki wis wit mau. Ning iba bungahku jan aku ki piye Mas aku? Panganggomu wis pas, Nok. Heeh. Wis becik. Upama disawang ki ya wis penak banget. Tenane. Upama ana mantenan wis payu diundang. Lek ku sanggulan ya wis ra miring to, Mas. Ning nek mungguh aku, Nok, Piye? ki jane iki kurang gedhe. Iki. Sakjane kowe wis tak siapke, wis tak cawisi nek upama ki pantese nggo pangkur jengleng ki sing sepira ukurane. Oh, Ngono wis ana dhewe. Oh, ngono to, Nalikane acara apa ki wis ana dhewe ngono. Bangko nek aku nganggo sanggul gede-gede dikira ban apa setiran. Kok ban apa setiran ki piye to? Ya ora ngono wong Jawa ki wis pancen mapan dhewe-dhewe. Iki kanggone iki, kanggone iki, kanggone iki wis mapan dhewe-dhewe. Aku ya wis mapan lho, Mas. Seneng banget aku sekolah nang kene, sinau ning padepokan kene jan. Piye atimu piye? Ya bungah to, Mas. Seneng to? Seneng wong aku ki tambah ngelmu, Tambah wawasan, Mm-mm. tambah sedulur. Kaya to ing bengi Ing iki bengi iki. awake dhewe iso ketemu silaturahmi karo dulur-dulur kabeh nggih Bu nggih? Nggih Pak nggih? Tanpa ana anane pangkur jengleng TVRI awake dhewe ra iso ketemu kalian ibu-ibu nggih Bu nggih? Arek ketemu aku dadak ngundang larang. Tenan, Wong Nok. seni iki ora kena ngono no. Ning mergo deneng ki padepokan Ayo Mayem ki Mas Hanafi Rais. Heeh, alon-alon, Iso Apa sing ketemu, alon-alon, iso silaturahmi, nyambung seduluran nggih Bu nggih. Heeh. Upama awake dhewe sesuk sowan ning endi ndelok ketemu ibu mesti diaru-arui. Iso nonton gratis. Nggih ta, Bu? Apa mau nanggap aku dhewe ora gagal 5 juta. Wah. Tenan kok. Ya ampun, Nok. Kowe kok ana tembung sing kaya ngono to? Ya ora apa-apa kok. Wong awake dhewe iki apa to sing dibisani? Awake dhewe iso nembang ki kanggo silaturahmi, kanggo seduluran no. Bab dip aja diangen-angen. Lah ya ora diangen-angen Nggih, Bu, iku nggih. rak yo. Saiki nek ora angen-angen, coba jenengan rasah munafik. Lah apa to? Nek jenengan napa tanggapan ki rak ya tetep Aku ora ngenteni nunggu amplop. to. Ora nunggu amplop. Ambel. Tenan kok. Kala wong nyatane aku kek urung bayaran ki yo ndi Om, ndi Mas Prawet bayaranku. Sik enteni sik. Ning ngene, Nok. Piye, Mas? Tenane awake dhewe iki tetembangan iki pancen nganggo paugeran. Ya to. Nggih, Kaya sing tak ajarke wingi reh ning kowe ning kene wis sawetara. Terus sithik akeh aku didhawuhi kalian Bu Yati kon ngenehi ya ngelmu kanggo adik-adikku. Iya ngajari Piye? aku ya Mas ya. Heeh, Wah, piye? aku seneng banget loh Mas. Heeh, terus Jenengan ki le ngajari kula ya tenanan. Aku dadi iso nembang maneka warna tembang, iso bawa. Wah,
sing ngajari jenengan yo celaku sudoi, Mas. Aku rada iso muni eri. Tenan lho, Mas. Jenengan ning ngajari yo sabar tenan. Ning kudune ya. Ya anak buahe Pak Murjono ki rasah ngece aku kowe. Sabal. Sabar ngene ora. Cetha to, sing ngajari guruku bagus. Ning kudune ngene, Nok. Senajan to kowe wis kondang kaloko nanging yen to kepengin nyanyi kudu sing ati-ati. Nggih. Gotra, guru wilangan, ulun sukon kudu cetha. Oh ngono. Kudune larase ya sing pas. Upama lagu ya ngapalke dhisik sing apal tenan terus nglantunke lagu kuwi disurasa. Upama kaya Piye? upama sliramu sekar. Lah nyawang tenan, ora mung etok-etok. Dadi nganggo ekspresi ya, Mas. Ekspresi. Kaya montor mabur. Lho kok motor mabur to? Ekspresi iki gaya lah jenengan gaya. mau jare karo. Ayo nganggo gaya. Nguaske ngono. Wang sinawang. Wang sinawang. Tanggoku wingi. Piye, Mas? Wah, nyanyi saking mempenge. Kepiye? Lomba to, tingkat dusun. Heeh. Nyanyi. Tindak pundi Mbak Ayu pada tindak pundi Oh, kaki ngaran tindak wae anu Mbak taksi. Yo kleru to. Ora apal mergane. Oh, kuwi tegese kuwi mau tak ora apal, ora mempeng. menjiwai ning saking mempenge arep pentas. Ning yo ngene no. Heeh. Aku ndelok tak rasake suaramu, cengkokmu kuwi wis luwih apik tinimbangane dhisik. Matur nuwun kok. Aku mbiyen ke jaman dajari Pak Murjono kae lho. Piye? Pengendange kae lho. Heeh. Pak Murjono, Pak Mul. Pak Murjono, cetha to? Nyinggal jeneng ku lareng apa? Mboten kok, Lho, piye to, Mas. Pak? Aku ora ngeling-eling jaman lawas kok sing wis ya wis. Sik to. Pak De Murjono wingi pripun to Pak De? Jenenge ngajari. Lho aku ki ya ngajari, ning nek ngajari kuwi Dewi Rengganis ki tobat aku. Lho kok tobat? Muni sentir lengopo sing dipikir rumangsa. Terus? Ora gelem kon muni sentir. Ayo gemeng aku ambek ora dibayar pirang-pirang yuta kan nek kon jenenge muni R ya aku angel. Genah to, Dik? Wong kon muni sentir kok sentil lengopo. Lah ya nek ya marake Pak Mur, niku ki pun gawane Gusti Allah ya gawan bayi nek Dewi ki lairke ki ere ora metu. Lah mbok ora dipeksa kaya ngopo ya ora iso kok. Ya ngono kok 5 juta. Jenengan ki lah niku kelebihan kula. Padake jenengan Mary pengen 5 juta ya ere dilaki. Rasa kaya ngono. Aku wis alhamdulillah. Iya. Alhamdulillah diparingi Gusti Allah kaya ngene ya Mas ya. Heeh. Ora usah ngeling-eling sing jaman biyen aku wis pokoke sesuk nek diajari Pak Murjono mok. Ning ngene, Dik. Guru kok galak ayo ngalah. Napa ngene apa Pak De? Napa galak napa? Ora mung Dewi kuwi tak nen. Kuwi mau ming padune aku men ra nesu ya to. Lah nggih lah jenengan iki. iki. Bar tak galake ngono nggon jiwat-jiwit kae. Lah ya ben ra diseneni Mas. Ya coba saiki aku tak kepengin krungu suaramu meneh. Ngono Yuk Mas. duet bareng ya. Nyoba le ngajari jenengan wingi nika ta? Dijajal ya. Kok coba Dicoba cengkokku kaya ngapa? Coba wis ya. Pak Mur. Monggo Pak De bergaipun. Mur, aku jenengku dudu Mulyana Murjono. Gusti Allah. Ya. Mas, situ apa ora Mas? Cepet jerit semoyo Mas. Aku mengko gelo. Saben dino aku
kodongkoro de sabar jawetara de kowe cah manis wong kesusu akeh wis mesti kleru saradise aku ra bakal mayu Iya, Mas. ra bakal mayu de Tenan lho ya. tak enteni lolo Bang kecipir Mas, kembang kono. aja kuwatir dek aku ra neko-neko Nek magelang Mas, jolali jajani. aja sumalang dijamin tentu dadose Adem-adem Mas, kamu laksaku. wis kadung kalem dek ra usah bingung-bingung Menyang pasar Mas, kok ora ketemu. hati rasaban kepengen aku ketemu Bu, tepaipun Bu. Matur nuwun. nuwun. Tegese nek dikeplok iki apik lho, Mas. Hah? Heeh. Sae to, Bu? Kok le GR banget Ere ngapa? wau cekak mboten, Bu. Ini to Mbak, Kenapa to teko-teko kok le nyaru wuwus ki lho? Tak Aku ki lagi kandhani. jagongan karo fan-fanku kok teko-teko kok. Iki penting banget iki. Kene to tak kandhani to. Penting ki nopo? Komen iki penting banget iki. Gayo tak kandhani. Ono apa to, Dik? Ini iki DN iki kok. Kene iki lho. Gek Kowe iki kelangan apa, Ji? Musik to, kene iki to. Kene apa? Musik. Piye? Musik. Musik. Mimi. Oke yo kurang ajar karo Mbak Yuni kaya ngono lho. Nek cerita ki gek cerita ana kabar apa ngono rasaku kuyan. Ora. Jenengan ki mau do tak golek iki do ning ngendi to? Lah cetha aku ning padepokan lagi latihan karo Mas Prawit. latihan dhewe aku ora dijak. Alah salah mau dampiri ora ono. Ora ngene iki lho, Eneng Mas. apa? Iki mau ana kabar-kabar. Kabar apa? Apa? Kok sikik to? Kok ono kabar-kabar? Tak kandhani to. Kabar. Mas, iki mau Kabar. ono kabar. Nek ono kabar-kabar kuwi wis beda artinya. Iya, Kabar-kabar ki tegese oke lho. Ya ngene. Sik Piye tak ngopo? Iki mau Gosip iki, Bu. Iki malah do ngopo to? Kene lho tak Ora kandhani. to, kene to, tak kandhani to. Piye? Ora men cetha. Kabar iki kabar sing kepiye? Bab apa? Lah ya Nah, ngono ngono kene lho, do tak wis kandhani. gek omong. Kae mau to, Pak Sugeng Surono kae. Wih, Sugeng ngopo? Sing cantrik sing lawas kae lho sing tuwa. Sing tuwa sing brengose rada kae. Kae ngene to tak kandhani to. Kae mau mosok ngomong karo aku. Piye? Jarine ki nek Mas Prawit ki ora cocok nek ngajari nembang awake dhewe. Loh, lah ngajari kok? nembang cantrik-cantrik. Hambo. Ah sing ngomong sapa? Mas Prawit iki ngajari aku cetha aku iso dadi pinter. Tur penak lho Dik diajari Mas Prawit. Lah ya mulane kuwi. Ajar aku ki kepenak. Aku ora tau. Ajar aku ki kepenak, kowe malah tak ajari to. Hah? Urung tau. Kowe tak ajar apa piye? Atau saat tak Ya ajar. aja ngono. Ora tegese ngene lho, Sesuk no. sinau bareng ngono. Ben. Mas Sugeng ngendika piye kondo piye? Mau ki ngomong karo aku to, Mas. Piye? Lah Mas Prawit ki ora cocok nek ngajari nembang cantrik-cantrik kene. Ngono kuwi. Wah, jan Kan Pak Sugeng ilmune ki. ki urung sepiro wae. Isih enom, ilmune urung sepiro wae. Ngono kuwi mau ki. Wah, lah Dik. Kok Rek sapa? kendikane Rek sapa? iki Ning ki ngene. basaku. Ning ngene, Hen. Lan kowe Dik Dewi. Nggih, pripun? Mas? Aku neng kene iki rak ming mundi dawuh to. Panjenenganipun Ibu Yati ndhawuhi aku supaya aku ngladi para adik-adikku kabeh. Heeh. Lak wis ora kleru to? Lah nggih mboten mong aku ya gek biyen jaman jenengan didhawuhi Bu Yati niku aku ya Ya, sakmene krungu ngerti dhewe to, Lah ya ngerti iya to. Mas Prawit ki cah enom, umure isih sithik. Heeh to. Sithik. Ning ngelmune wis wah. Lah ya Pak Sugeng kuwi mau ngomong ngono kuwi. Ngene Hen, lan kowe Dewi. Nek ana perkara kaya ngene iki aku sing malah ora kepenak. Hatiku ora iso turu. Ya terus Wis saiki ngene wae. Awake dhewe
Ya ora njuk ngono kuwi, kok Iya, njuk toh. ra iso turu lho. Atiku rasa turu tegese aku rasa tentrem ngono lho. Oh ngono. Saiki ngene, awake dhewe wis wanono ngesane Bu Yati wae. Perkara iki wae. diaturke Bu Yati. Sana, udah Ya. diaturke, Ya. Bu. Ben tambah cedak. Ya. Ayo, Ya. ayo,